Mbak, ayo kancani aku blonjo tinggi engko bengi ya. Engko bengi kan malam tahun baruan. Sampean wis duwe rencana dolan ndi, Mbak? Utawa blumpuk karo keluarga ning endi? Lah aku seperti biasa bakar-bakar ae ndek rumah ya. Seperti biasa Mbak, setiap tahun ki aku selalu ning pasar kene blonjo iwake utawa blonjo sayur-sayurane, yaiku ndek pasar Legi Blitar. Sapa sing bendino rene utawa langganan ndek kene boleh sepil tempat-tempat sing sekirane kaya makanan sing enak, opo bakul opo ngono Mbak. Iki aku tumbas panggangan dhisik ya Mbak. Sebenarnya ndek rumah ki aku wis punya, cuma iki kaya wis neyeng ngono kalau Mbak. Soale iki ya wis suwi dadine iki mau aku tumbas. Iki mau sing kecil sing enek cekelane kayu iki mau regane mung 15.000. Sakwise iki lanjut mlebu pasar ya Mbak. Iki pasare sing sisih mburi dhewe ya untuk sing ngarep. Awak dhewe golek iwak dhisik, aku pengen iki tumbas gurame Mbak. Terus karo pengen tumbas udang Mbak. Deloken to pasare rame ndak umum, kabeh wong ki yo enek sing tumbas ayam, enek sing tumbas nila, gurame, dan kanca-kancane tinggi persiapan tahun baruan engko yo Mbak. Iki sidone aku tumbas iwak gurame Mbak, tumbas sing sedengan ae kabeh papat soalnya kan sing mek titik. Terus karo tumbas udang tapi mung seprapat ae. Iki mau lah nggak salah gurame niki sekilo hargane 32 apa ya ke mau aku kok lupa. Terus lah udang iki mau sekilo lah nggak salah 85. Keadaan yang jero pasare ngene iki ya Mbak, rame banget Mbak padha blonjo. Lah aku setiap tahun ki lak beli gurame selalu langganan main Mbak iki, nggak pernah pindah-pindah. Yo nggak ngerti ayo soalnya lak ben mlebu rene ya wis langsung jujuk nih Mbak iki. Sakwise aku mari tumbas iwak, terus aku melipir metu Mbak jajal golek-golek buah. Ternyata aku ketemu lumpia langgananku. Lah nggak salah iki mbiyen ibuke apa sing dodol numpak sepeda motor kayo, terus diterusne anake apa piye aku ya nggak terlalu paham. Akhirnya aku tumbas lumpia dhisik ya. Mase nggak cuma jual lumpia ya Mbak, iki mau ki enek donat terus mbuh karo opo ngono sing digoreng. Iki mau lumpiane iki hargane 10.000 dapat 3, isine ayam sama rebung. Lah rasane enak Mbak, soalnya aku ya wis lama langganan dek sini, cuma iki mau nggak enek daun bawangnya. Sakwise tumbas lumpia ke mau Mbak, terus aku jajal masuk di bagian buah-buah.